صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأهل بيته وأصحابه وأتباعه أجمعين. أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة وينفعنا بأسرارهم وأموالهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة جميع الأرواح الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين التابعين خصوصا جميع خلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأصوله وفروعه ثم إلى سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأصوله وفروعه ثم إلى سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وأصوله وفروعه ثم إلى سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وأصوله وفروعه ثم إلى سيدنا حسن سيدنا حسين رضي الله عنهما أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة جميع الأرواح الأولياء والصالحين والعلماء العاملين والمصنفين والمحدثين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها خصوصا إلى روح سلطان الأولياء الله الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وأصوله وفروعه مشايخه وتلاميذه ومن سلسلته ثم إلى روح سلطان الأولياء الشيخ أبي الحسن الشاذلي
وأصوله وفروعه ومشايخه وتلاميذه ومن سلسلته ثم إلى روح الشيخ بهاء الدين النقشبندي وأصوله وفروعه ومشايخه وتلاميذه ثم إلى روح الشيخ عبد السلام ابن مشيش رضي الله عنه وأصوله وفروعه ثم إلى روح الشيخ جنيد البغدادي رضي الله عنه وأصوله وفروعه ثم إلى روح الشيخ أحمد الرفاعي وأصوله وفروعه ثم إلى روح صاحب راتب قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد سيدنا الحبيب عبد الله ابن علوي بن محمد الحداد وأصوله وفروعه ومشايخه وتلاميذه ثم إلى جميع الأرواح الأولياء 9 sunan-sunan wali songo ajma'ina fi Jawa wa Madura wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhihim wa talamidihim wa dhuriyatihim annallaha yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Amin. Thumma ila hadrati jami'il arwahil awliya wassalihin wal ulama'il amilin fi dairati Tulungagung hadhil qaryah, khususan ila ruh man bada'a wa man fataha fi hadhil qaryah bakalan buturan Tulungagung minal awliya wassalihin wal ulama'il amilin, khususan ila ruh Bahnur Yahman bin Sunan Katong wa zawjatihi fi hadhil qaryah bakalan buturan wa usulihi wa furu'ihi wa man intasaba ilaih wa ila ruh Romo Kiai Haji Raden Abdul Fattah bin Hasan Tolabi Pondok Menara Maungsari wa zawjatihi wa auladihi wa masyayikhi wa talamidhi wa dzurriyyatihi wa ila ruh Romo Kiai Haji Abdul Khabir Sirat Al-Hafidh wa usulihi wa furu'ihi wa man intasaba ilaih wa ila ruh Syekhina Mursyidina Syekh Abdul Jalil bin Mustaqim Al-Hajj Qauman Peta Tulungagung zawjati wa alatihi wa talamidhi masyayikhi wa dhurriyyati thumma ila ruh Syekh Mustaqim bin Husain Al-Hajj Qauman Peta Tulungagung zawjati wa alatihi wa talamidhi masyayikhi wa dhurriyyati wa ila ruh Romo Kiai Haji Asrori Ibrahim Pondok Anggung wa zawjatihi wa usulihi wa furu'ihi wa man intasaba ilaih wa ila ruh Romo Kiai Haji Syafi'i Pondok Panggung wa usulihi wa furu'ihi wa ila ruh Romo Kiai Haji Ali Sotik Uman Pondok Munut wa zawjatihi wa usulihi wa furu'ihi wa ila ruh Romo Kiai Haji Ahmad Bajuri Campur Darat Pondok Ma'tilul Ulum wa zawjatihi wa usulihi wa furu'ihi masyayikhi wa talamidhi wa ila jami'i para masyayikh, para kiai ingkang sampun berjuang wonten ing tlatah Butulan, wonten ing Masjid Gantung, Masjid Pelem lan Madrasah Mambaul Hikam wa usulihim wa furu'ihim wa dzurriyyatihim wa man intasaba ilaihim ya Allah, wa khususan ila ruh jami'i muassis jamiyatina Nahdlatul Ulama, khususan Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Muhammad Hashim Ash'ari di Ma'had Tadwir Jombang wa zawjati wa usuli wa furu'i wa ila ruh Syekhuna Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan Madura wa zawjati wa usuli wa furu'i wa ila ruh Syekhina Rabbi Rohina Syekh Ahmad Jazuli bin Husman bin Sahal Al-Hajj Pelosong Mojo Kediri wa zawjati Simbah Nyai Rodiyah Jazuli wa jami' auladihi wa talamidhihi min Ma'had al-Falah Pelosong Mojo Kediri wa usulihi wa furu'ihi wa man intasaba ilaihi annallaha yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Wa khususan ila arwahi abaina wa ummahatina
وأجدادنا ومشايخنا وأساتذتنا وأهلنا وأولادنا وأقربائنا وجيراننا وإخواننا من المؤمنين والمؤمنات والmuslimin wal muslimat. Monggo kita sebataken arwahipun tiang sepah kalih kita piyambak-piyambak, mbah-mbah kita, guru-guru kita, kiai kita sedaya. Monggo bismillah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa taqabbal a'malahum wa nawwir quburahum waj'al jannata maswahum bi jahin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahi masya'allah la yasuful khaira illallah. Bismillahi masya'allah la yasufu su'a illallah. Bismillahi masya'allah makana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wahid. Monggo saderengipun kita wiwiti ngaosan langkung rumiyin kita maos doa sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a wal-mudzakarata wat-tadhkira wal-ifadata wal-istifadata wal-hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda wa dalalata alal khair ibtigha'an wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi wa a'ada 'alaina min barakatihi fid darain amin. Qauluhu wa yubtiluha. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu wa yubtiluha. Wa yubtiluha lan batalake ing napa niku
salat nggih. Wa yubtilu halan batalaki ing salat apa sing batalaki apa al amalu penggawe apa al amalu amal penggawean al kathiru kang akeh al kathiru kang akeh alladhi laisa alladhi yo amal alladhi yo amal laisa kang ora ono opo amal min jinsi af'alis sholati saking jenise piro-piro penggawene sholat min jinsi af'alis sholati saking jenise piro-piro penggawene sholat apa wae penggawene sing sakliyane apa penggawe sing rupa ning jerone sholat iku sakliyane penggawe sing akeh niku wau kaldurbin contone kaya durbin niku mukul ngeplak wa masyin lan melaku oleh ngakoni ngono mau fi ghairi sholati syiddatil khaufi fi ghairi sholati syiddatil khaufi ing dalem liyane sholat bahnate wedi syiddatil khauf fi ghairi sholati syiddatil khaufi ing dalem liyane sholat bahnate apa wedi syiddatil khauf ing dalem liyane sholat apa bahnate wedi wanaf lis safari fa napa kof niku fa ya wanaf lis safari lan sholat sunnah kang bangsa lunga wanaf lis safari lan sholat sunnah kang bangsa lunga wasiyali nahwi hayatin wasiyali nahwi hayatin lan nolak sepadane ulo hayawan ulo hayah itu maknane ulo wasiyali nahwi hayatin lan nolak sepadane ulo nolak ngono mau alaihi ing atase man sholat wong sing lakoni sholat. Para bapak, para ibu nggak mau muliakan taksih dalam bab pembahasan nopo-nopo ingkang saged nyababiai batale nopo sholat. Bendino awake dhewe niki nglampahi sholat. Kadang sing batale niku malah boten diperanteni. Sing nyababiai batale sholat malah boten diperanteni. Ora di betul di perantara ini, betul di apa nih Pak? Orang diperhatikan, orang diperhatikan. Terus nun sewu Pak, perlakuan sholat seseorang hamba niku menunjukkan tabiat sifat karakteripun tiyang niku. Sholatnya piye? Karakternya tentang sholat niku
nek sembrono berarti bendino ini yo biasanya sembrono. Pun niki damen tolong ukur nek sholate niku hati-hati, sholate niku dihayati, diresapi, diperanteni, damel adab, insya Allah di luar sholat niku iso ngenggone awake. Oh, iki wayahe aku neng ngarepe wong tuwa. Oh, adabe karo wong tuwa piye? Oh, aku iki neng ngarepe anak ora patut, ora prayogi nesu-nesu neng ngarepe anak. Oh, aku iki neng ngarepe kanca. Ora mungkin aku ngomong sak ngomong sing kancaku iku malah dadekne adoh karo aku. Oh, aku iki karo tangga. Piye amrih tangga niku nyaman. Piye amrih tangga niku demen kalih kita. Tidak merasa terganggu. Niki sedaya tercermin saking salate kita. Saged di galih Pak Bunge. Dados nuwun sewu, nek salate seseorang niku saged manahe niku khudur, manahe niku hadir, khusyuk niku rumangsa nek awake dhewe niku dipresani kalih Gusti Allah. Jadi menghadirkan Allah teng batin kita, menghadirkan Allah ketika awake dhewe niki salat boten glambyang teko endi niki nun sewu Pak, niki kualitas gandenge kalih kualitas sholat. Kualitas sholat kita sedaya niki tergantung dos pundi adabipun kita nalika nglampahi sholat, termasuk ngerti karo apa-apa sing batalne sholat. Wis umur sakmene sholat centat cendit centut nopo boleh namun seakan-akan koyok mek gugur nih kewajiban aku wis salah mek ngono tok niku mawon bocah TK saged Pak. Leres nggih bocah TK saged dados nek kepingin sholat awake dhewe niki berkualitas nggih boten wonten lintune kejawi awake dhewe niki sing ningkatne Pak, sing meranteni, sing merhatekne. Pun niki penting setiap ngaos niku kula baleni titik ben awake dhewe dalam melaksanakan kewajiban sholat gangsal wekdal niku saged enten asar enten labete ora mung sekedar gugurne kewajiban. Rugi niku napa tuno nggih. Do Allah niku dawuh teng Al-Qur'an ancamane tiyang sing sholat niku nggih enten Pak. Fawailul lil musholli. Lho, wong sholat wis nglakoni kok dilebokne ning neraka wel. Fawailul lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Wis nglakoni sholat ning salate wong ghaflah, salate
lali. Artinya piyambake niku mung centak centuk ning boten saged nyedhep marang Gusti Allah. Pramila teng ngajeng wau di depan tadi kula matur, salat kita ibadah wajib sing kita lampahi iki setiap hari niki kita sedaya niki cerminan karakter watak sifat kita setiap hari. Pun nggih saged dipaham nggih. Mula nuwun sewu aja sampai sing napa niku sing marai nyebabne rusak salat dilanggar. Mun ngantos iki dipun jelasaken napa mawon setiap omongan omong kalam niku omongan baik omongan niku sing bangsa ajam niku bangsa sakliyane bahasa Arab jenenge basa Indonesia, basa Jepang, basa wis negara ndi lah, basa Jawa niki jenenge ajam. Kok dicampur ning jero salat batal. Utawa bahasa Arab sing teng mriku senajan mung sak kalimat, satu kata, satu huruf. Contohnya di ini napa disebutnya fi'il napa amal. Apa Mas? Li apa meneh? Li terus napa? Fi'il amal ro. Nah, niki bahasa Arab. Maknane enek kabeh kata perintah iki. Lho sak huruf mawon iso batalne salat. Para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken. Niki dari segi kalam. Kalam niku ucapan. Lho, ucapan mawon niku diatur di dalam salat. Ucapan ora kenek dicampuri sing rena-rena. Apa maneh ucapan sing sembrono. Dadak dimodifikasi ucapan-ucapan napa bahasa Indonesia diterjemahne bahasa Inggris diterjemahne malah batal. Lho, para bapak, para ibu, salat niki perintah sing bangsa samawi. Boten gaweane Kanjeng Nabi Muhammad sanes. Salat niki aturan sing pun pakem saking langit, perintah saking Allah. Dados kita nggih kedah iman, kedah derek napa ngestokake dawuh. Dados nek Kanjeng Nabi salate pripun nggih derek kados salatipun Kanjeng Nabi. Sareh nek awake dhewe niki mboten menangi zamane Kanjeng Nabi, mula awake dhewe salat melu kaya guru-gurune awake dhewe. Guru-gurune awake dhewe diulang gurune karo gurune neh. Guru nenek sampai dugi tabiin dugi sahabat saking Kanjeng Nabi. Niki sholat. Nah, pramila hal-hal yang membatalkan sholat di antara selanjutnya wa yubtiluha al-amalul katsir, yang bisa menyebabkan batalnya sholat yakni berbuat atau beramal dengan gerakan yang banyak.
alladzi laisa min jinsi af'ali sholat, sing pekerjaan yang bisa membatalkan sholat itu sing obah-obah sholat niku ojo ditambah-tambahi. Sing obah niku termasuk di luar gerakan sholat. Contohnya apa? Kadur bin wa masyin, sholat karo tinju. Dorbin niku ninju pukul, sholat karo guyon, sholat karo jeguk-jegukan. Cah cilik biasanya nggih. Dene enek wong tuwa kon jeguki berarti balik cilik. Balik cilik. Nggih. Masa kecil kurang bahagia. Jadi obahe anggota tangan, anggota sing sakliyane obahe gerakan sholat niku saged batalne sholat. Bapak yen mlaku sholat karo ngaku-ngaku. Oh, punten nun sewu Pak. Zaman akhir niku renirni, tiyang niku renirni. Sehingga nopo fahame kadang niku gawe ukara sing anyar teko. Mboten nderek pakem utawa syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammad. Nah, krana wonge ampuh apa iso ngilang barang, iso ngilang ra iso balik. Senajan iso mlaku ning dhuwure banyu, senajan iso mlaku ning dhuwur awang-awang, kok salate dadah rena-rena mboten nderek syariate Kanjeng Nabi. Salat niku jarene ora perlu madhep ning kiblat, umpama enek sing ngajak-ajak ngono. Salat iku ora perlu ping 5, dimodifikasi cukup ping 3. Niku Pak senajan ampuh ora usah melu. Zaman akhir Pak pun bahkan enten sing ngaku nabi rita, bahkan enek sing ngaku nabi, mboten usah percaya. Niku wis jenenge nabi palsu pokok. Biyen teng Jawa Barat enek ngaku nabi jenenge musaddiq. Nggih. Musaddiq niku tukang latih badminton. Nggih. Tukang latih badminton ngipi jerene oleh wahyu. Ora wahyu wangsit. Bu nek ora ipen piye niku. Ngaku dadi nabi. Nah, niku Pak nun sewu. Mpun didhawuhi Kanjeng Nabi, benjing zaman semakin akhir niku napa cara ulahipun umat niki leni kathah faham, kathah sing napa niku maghrur, akeh sing blocok nih, akeh sing napa meleset nih. Mula pengaosan ngeten niki hakikatipun muri-muri Pak, muri-muri ilmunipun para ulama salafun saleh sing teng mriku mageri akidahe para ulama biyen supaya awake dhewe ben kekeh ben kuat nggondheni syariate Kanjeng Nabi Muhammad. Foto makanya enten tiyang sing blegedu kok gawe ajaran faham sing rena-rena, umpama eyang ditulisi padepokan eyang apa ngoten. Nggih. Lah, terus nun sewu bar ngoten bendina bermara engko dikai sedekah, dikai sedekah sing menapa niku sing menyenangkan wong sing teko. Secara finansial kuat, terus baru duwe apa pengaruh. Nah pengaruhnya dimanfaatnya di mlebok nih
ajarane faham sing ndak genah niku, nah, niki bahaya. Bahaya. Mun sampai kantun ojo sampai napa niku Ojo jamune. Ojo sampai kedowo ngoten. Nah, niki kepencut, ojo sampai kepencut. Nauzubillah min dzalik. Dados nun sewu Pak. Lek berbuat sae, lek ngaji ngeten iki. Tinggi tingkat ning kualitas ibadah kita. Ya aja digawe dhewe, Pak. Mumpun didamel dhewe. Nek tiyang kakung kita kados kita ngeten iki. Nggih, ditulakne teng garwane, dateng putrane, dateng putune. Niki tanggung jawabe kita supaya napa? Keluarga kita ben diparingi slamet. Wilujeng dados nun sewu anfusakum wa ahlikum. Nah, niku para bapak penting kita nopo meranteni anggenipun kita ngibadah wonten ngarsanipun Allah Ta'ala. Selanjutnya wa fi ghairi syiddatil khauf wa naflis safar. Terus seperti halnya gerakan-gerakan yang karena syiddatil khauf, karena takut Pak. Krana takut nun sewu, lek krana takut niku biasanipun Pak enek peperangan ngoten niku. Ada peperangan. Salat niku lek ketika perang niku wonten piyambak. Jenenge salat salatul ghuswah, salat nalika perang diatur Pak. Dadi rumiyin zamane Rasulullah niku wekdal manjing salat pas keadaan perang. Jadi mangke sing ngajeng niku takbir gitu, Allahu Akbar, usolli fardhu zuhri arba'at takbiratin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar, sing mburi joko ngarep takbir bareng rukuk nggih, sing ngarep rukuk mburi lagi takbir, mburi sing joko ngoten gantian ngarep rukuk mburi sing joko, kualik deh mburi rukuk ngarep sing joko ngoten. Jadi sholatnya gantian. Nah niku sholat termasuk lisyiddatil khauf. Nggih, niki gerakan-gerakan pengecualian Pak. Selain itu batane sholat. Salate wong wedi lho. Jadi sholat perang niku jejer ngarep sing jaga, mburi takbir, ngoten. Allahu Akbar. Terus gentosan sing ngarep napa niku genti maju. Mundur nggih. Mundur sing mburi genti maju. Sing ngarep mengguri wau genti takbir. Salatnya kok gantian? Bingung Pak. Lek perang kok dipraktek ini Pak. Lah apa pilih perang? Perang ini ngoten Lagi. perang saya itu beren. Tinggi kula nyontoh nih, boten masalah persoalan napa jenenge persoalan perkembangan dunia boten. Niki soal gerakan sholat. Lah saniki karek mijet-mijeti nuklir wis teko Iran, wis teko ngendi-endi nggih ya. Nggih. Artinya sholat niku boten saged dimodifikasi kecuali hal-hal sing tertentu niku. Nek dipraktekne sampean paham nggih. Ora sak praktek mong niku dalam dalam nggih. Muga-muga aman kabeh. Indonesia muga-muga aman. Ya Allah, wa sidatul khauf. Udiwal. Wasiyali nahwi hayatin alaihi, dan dalam kondisi gerakan yang untuk mencegah
napa niku enek hewan sing membahayakan. Contohnya enek ulo. Pas sholat gitu. Niku teng sajadah jenengan enek ulo liwat. Amin sewu kelengker ngoten. Lho niku sampean refleks gerak si jenenge napa jenenge? Sajadah ini dikebune. Sajadah diuncalne ngeten. Dikebune. Nah, obat sing ngeten iki, kondisi tertentu ngeten iki niki karena darurat oleh Pak. Krana napa? Ngindari bahaya. Tapi di luar itu batal. Nanti lho Pak, ujuk-ujuk enek wong sholat ndak roh napa jenenge ngisore jajan, ngisore sajadah enek ulone. Omahe cedhek sawah, Pak Arif pun wong Samangsul ngisore sajadah enek ulone. Tengaken niku. Masya Allah pun. Jadi kondisi-kondisi tertentu yang itu gerakan sing refleks niku wau tinggi ngilangi bahaya itu masih bisa dimakfu atau dimaafkan. Ya sekali kau niku mawon. Di luar itu batalnya sholat. Terus Allah wahtaruza lan jabaake bil kathiri kelawan akeh, bil kathiri kelawan dawuh kathir utawa akeh anil qalili saking lafaz al qalil, dikecualikan hal-hal sing apa niku dianggap banyak itu otomatis masuk kategori kecil, kategori sedikit. Wayu rafu lan den warwi apa al kasratu akeh, sing diarani akeh karena akeh itu umumnya mesti di atas nopo, di atas tiga niku jamak Pak. Lek siji kuwi jenenge mufrad, loro kuwi tasniyah, telu niku jamak. Gerakan di atas tiga niki jenenge wis akeh. Paham ya? Gerakan kok luwih ping telu iki wis dianggap gerakan sing akeh. Wis wal qillatu utawi kang sithik bil urfi kelawan umume, bil urfi kelawan umume. Fal kathiru mongko utawi akeh, fal kathiru mongko utawi kang aran akeh iku kasalasi khutuwatin, iku kasalasi khutuwatin kaya telu pira-pira jangkah, iku kasalasi khutuwatin kaya telu pira-pira jangkah. Ai mutawaliyatin tegese kang nuli-nuli, ai mutawaliyatin tegese kang nuli-nuli. Wa tahriki salasati abdoin wa enkani wa katahriki salasati abdoin ngoten nggih, lan kaya obahe telu pira-pira anggota, wa katahriki salasati abdoin lan kaya obahe telu pira-pira anggota, kaan harka gambare yen to obah saka man utawa musolli, obah yadaihi ing tangan lorone man utawa musolli, warasahu lan sirahe man utawa musolli, oleh obah ma'an hale bareng-bareng, ma'an hale bareng-bareng, walau bisahwin lan senajan kelawan obah menuman kelawan lali, walau bisahwin lan senajan kelawan lali, li annal kathiro
karena setuhune obah kang akeh li andal katsira karena sak temene obah kang akeh iku yaqta'u bisa mogol bisa medhot apa amal iku yaqta'u bisa mogol utawa medhot apa amal medhot nafmas sholati ing urut-urutane sholat nafmas sholati ing urut-urutane sholat wali annal hajata lan krana setuhune hajat krana setuhune butuh hajat iku la tad'u ora narik apa hajat iku la tad'u ora narik apa hajat ora narik ilaihi maring amal walau syakkalan senajan mamang sopoman mamang fifi len ing dalam penggawe fifi ini enten alif ini ya fifi len ing dalam penggawe aqalilun ngoten nggih aqalilun ana ta luwih sithik aqalilun ana ta luwih sithik am katsirun utawa akeh utawa luwih akeh. Para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken sing diarani akeh gerakan yang banyak itu adalah gerakan yang lebih dari 3 jangkah atau 3 gerakan dari anggota tubuh kita. Jadi nun sewu Pak, sholat niku kadang nggih diarani pendono ki kok lek ora sholat ora ngono nggih lek pendono niku nun sewu ujug-ujug obah dhewe niki jenenge pendono artinya di luar sholat nggih obah ngoten nggih jenenge pendono tapi nek pas sholat nyapa kok dadak obah padahal di luar sholat iku ora obah kuwi jenenge iso malah batalne sholat contoh ngeten Pak ujug-ujug wong rukuk niki kula tau tumpon niku wong rukuk dadak ngibasne sarung arepe rukuk sarunge dikibasne iki obah gede iki jadi nun sewu aku tak ngatur yo jadi ngeten arepe rukuk Allahu Akbar iki dadak ngeten sarunge dikebetne nyapo lek ora salat iki yo ora ngebotne sarung saja nggih iki jenenge obahe anggota tangan iki iso batalne salat pun Pak nggih niki contoh yo enek Pak kadang niku napa jenenge kebiasaan pendono munggah nih utawa sarung ngunjukne sarung nah ngeten iki ngunjukne sarung mekeh dadi salat niku Pak salat niku ken tumak ninah niku rukun saking salat Pak anteng tumak ninah mandek tumak ninah setiap gerakan itu meneng sedelu jenenge tumak ninah itu rukun wajib Pak dari awakmu kayak obah wah iya betul iya ngene niki nun sewu Pak ade ngaji niki mazhabipun damel mazhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niki salah satu dari 4 mazhab sing paling hati-hati Pak. Paling hati-hati. Salat lho durasine ora sampai 10 menit. Masih petang rakaat. Sing paling akeh lho. Ora sampai 10 menit. Mosok ngempet mboten kuat. Beda urusan mawon. Nah, pun nggih.
waktu Jumatan surat itu. Itu lah kayak ngadep biasanya wong ngadep lah kecer itu kecer. Kalau yang terus dikatakan itu seperti wong kan seperti itu. Putar badan. Jadi kalau cuma anu Pak, nun sewu. Harokah abdo. Jadi obai anggota, obai anggota. Niku nisbat wong napa diarani obah gede sama nggak paham so. Nah, dan nun sewu, kuatel nggak kuat ngempet. Nisbat sampai empet kalau setengah diubah ini titik ngeten lirih ngeten. Niku orang batal nih Pak. Lirih ngeten iki. Nun sewu kaya pinggulku tak obahnya alun-alun. Lek sampean gatel terus ngene ngeten lho iki batal Pak. Obah gede jenenge ngeten iki. Nggih. Obah gede. Utawa ngukur niku ngeten Pak. Lek ngukur niku enten apa jenenge? Hitungane Pak. Sing ndak batal niku obah driji niki. Driji telunjuk niki Pak. Lah nek sampean ngukure ngene Pak. Batal Pak. Jadi gatel niku ngukure ngeten Pak. Plek seret siji. Mandek seret siji. Meneng ngeten. Nek obah nek loro. Rada ditetep nek ora niki ora batal salat. Sing batal niku ngene Pak. Iki obahe akdo harokah sing gedhi ngene. Pun nggih. Batal nih. Wah, mula nun sewu. Kok sampai segitunya ya? Ya nek kepingin salate kualitas nggih ditingkatne Pak. Kadang niku nun sewu. Ngaji ngeten iki di rumah tok. Di rumah tok. Tapi iku lek pun praktek ya panggah. Mboten enek peningkatan. Rada perubahan. Artinya kalau tengah jeng mau tak baleni tengah jeng sholat seseorang itu tercermin menjadi watak karakteripun sifatipun seseorang delok yo ning sholat niku ya. Jadi ketika sholat lek piyambake iso menempatkan napa jiwa dan raganya ketika itu piyambake niku napa bener-bener pasrah, bener-bener sebo ning ngarsane Gusti Allah. Nun sewu Pak, jenengan nate dadi manten anyar. Nate, oh lek gitu lho iki. Pas wae iki. Manten anyar niku lek sing jenenge nyedek karo bojo ning kuwade Pak. Nggih lho. Yo saelingku biyen niku jan masyaallah. Wis jenenge khusyuk tenan Pak. Nggih. Khusyuk campur demen. Nah, awake dhewe salat ketika ngrasake ngoten niku iso wurung ya. Sing wis lali baleni. Ora oleh. Ya Allah, pun tingkah-tingkah sing awake dhewe niku nate ngalami nikmat. Nggih, ngalami nikmat. Dados nun sewu lek diucapne mung mek anggota obah titik ngono wae. Ngoten. Mpun masalah ngono wae. Tapi awak dhewe niki belajar napa niku netepi adab-adab dan kesunahan sak lebetipun nindakne salat. Engko bar salat assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah langsung sauto oleh. Wes gugur ae. Kepengin obat gedhi niku. Nggih, langsung sauto teng. Sikile mencolot ning mburi. Mungkur sing gatel niku. Iki maula. Nggih. Lah, ngempet niku.
Lha nun sewu Pak, lek ngempet ngukure ndak kuat. Apa meneh kaya zamane sahabat. Zamane sahabat niku sampai kepanah barang niku. Nggih, boten krasa lara mergo napa? Lek nyabut niku engko ngenteni pas wayah napa salat. Sinten sing kepanah kuwadah niki? Nutupi Rasulullah pas perang napa niku? Sebetulnya kan? Wonten sahabat sing dadi tamenge Rasulullah Pak. Dalam keadaan genting umat Islam niku pasukane langkung kedhi timbangane tiyang kufar. Jadi panah niku Rasulullah dikerupuk ngeten dilindungi niki anu kabeh niki. Nopo panah anak panah kabeh mancep. Lho niku lek nyepot niku enteh nono aku tak salah engko cepoten. Mboten krasa. Lho niku saking nikmate nyawiji kalih Gusti Allah. Salat niku dadi nikmat. Kula nek gambare koyo manten niku nun sewu Pak, tiyang sedo teng kuburan. Awake dhewe calon napa? Mayit. Nyusul ning suka bumi. Nyusul ning suka bumi. Umure awake dhewe antara 60 dan 70 menurut dawuh Kanjeng Nabi. Amal ummati baina sittin wa sab'ina. Dawuh Kanjeng Nabi. Umure umatku iku antarane swidak ning 70. Di atas 70 jenenge bonus. Umur aja lho Pak, mek sakmono ning donya iki yo mula leres lek diibaratne kaya lir kadya mampir ngombe. Aja kok terus bendina ngombe. Lek dipahami kuwi jenenge ora kok salah paham, memang dipahami sing salah lek niku. Mboten dipahami sing salah. Urip mampir ngombe bendina yo. Piye Mas Banteng prai pisan ya. Oh lho. Mas Banteng wis prai alhamdulillah. Tuh, nun sewu nggih. Nun sewu. Ning kuburan, ning alam barzah niku sampai dina kiamat engko lagi ditangene. Dawa napa dawa? Suwi mangke. Napa meneh rikala zamane Rasulullah, zamane sahabat nggih sing menangi Kanjeng Nabi sampai saiki pun 1440 pira? 7 apa 7 1447 Hijriah. Wis sakmono taun Pak. Pirang abad lho, kok abad nggih, abate kathah lho. Wis 1447. Lho nun sewu, niku lek ngitunge ing Hijriah, ning alam kubur wis sakmono suwine. Dawuh Kanjeng Nabi, tiang mukmin sing pindah ning alam barzah niku sing mendapat ridhone Allah, sing mendapat kenikmatan di sisi Allah. Dawuh Kanjeng Nabi, num kanaumi yaumal arus, turu sira kabeh kaya turune manten anyar. Ning kuburane dianggep kaya manten anyar. Sakmono wine ning rasane napa? Sing diituk malah ra iso turu. Nggih. Manten anyar Pak, jagongan tok niku wis meh solah-solah. Urung nyapa-nyapa niku. Pak Tris, eling Pak Tris. Loh, tapi nusun sebaliknya ning kuburan semono suwine lek dianggap disiksa kalih Allah, jangankan sehari, sak jam mawon niku rasane kaya wis akeh tahun. Mergo sedinane akhirat alam sak liyane donya niku tikel matikel suwene ning donya. Nah,
Jadi nun sewu Pak, bagi tiang sing iman marang Allah, urip niki rasane kepingin mawon menjemput nggih kehidupan sing hakiki benjing teng yaumil akhirah. Neng dunia niki wis dinikmati ngoten mawon. Ini bukan napa niku akhir dari kehidupan. Neng dunia niki namung napa sementara. Dados nuwun sewu, mumpung taksih diparingi kesempatan dateng dunia, maka sholate awake dhewe niki cerminan sifat kita, sekaligus cerminan bagaimana derajat kita di sisi Allah. Ini mau saya, ini wis titik apa Mas? Tak pas nih titik. Makan walau bisa begini oh ini fakal qalilu mongko iku kaya amal kang sithik. Fakal qalilu mongko iku kaya amal kang sithik. Qala dawuh sapa al-Fashani, Imam Fashani dawuh, wa katsirul fi'li utawi akeh amal, akeh penggawe utawa gerakan, idza kana nalikane ana apa katsirul fi'il akeh amal, iku lisyidati jarobin, iku lisyidati jarobin krana bangete narik, krana bangete narik. Nah iki lho Pak, jelas ya definisi obah sing gedhe niku padha karo wong narik sing banget. Nun sewu, umpama ning ngarepe nggih lho, ning ngarepe enek bocah cilik rame. Lah sampean gemes niku gregeten campur cekel cek terus diunggah dileh ngoten. Gregeten salat rame ae ada batine jenengan dicekal cek bocah ini terus digoreng. Lah niki jenenge obah gedhi. Batalne salat. Ngoten. Niki contone ngoten niku. Sing nyabat biayai napa batalne salat. Siddati jawab bangete narik. Wa khafifu utawi enteng utawa ringane amal niku penggawe katahriki asabihi iku khobare, iku katahriku asabihi kaya obahe drijine man fi sabhatin ing dalam penunjuk, fi sabhatin ing dalam driji penunjuk niki driji telunjuk, maka fala yubtilu mongko ora batalake apa as-sholatu sholat. Intaha, wis katok, wis entek. Dados nun sewu sing ora batalne niku gerakan-gerakan ringan. Contohnya kalau driji niki wau. Driji niki lek gatel nyuwun tulung karo driji ning yo aja seru-seru. Nggih. Driji ukuran pipiku gatel dicapot semut ya sret alon siji neh leren neh loro. Kok sik gatel ya wis pisangka selalu wis sedak meneh. Dadi mboten maklum ngeten Pak, iki harokah abot harokah gedhe obah sing gedhe tatal. Para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, salat niku lek menawi sampun tertib Pak, diperanteni kalih manah sing tulus, manah sing ridho, boten terpaksa. Jadi iku iso nguatne
ngandelne tawakal kita dumateng Allah. Tawakal kita dumateng Allah. Tawakal niku napa? Tawakal niku wardo bima qasamallah, ridho kalih napa-napa mawon sing dipun bagekne, sing dipun paringne Allah taala dumateng kita. Niku manah kita niku dicantolne kalih sing ngedum rezeki. Nggih punika Allah Subhanahu wa taala. Niku hikmahipun tiyang sing sae gelem ngapiki salate, meranteni salate. Niku tercermin mangke saged dadi sifat-sifat sing bener-bener tawakal marang Gusti Allah. Niku kula tak critani, ngepasne jam tak cerita. Niki lek piyantun sepuh riyen niku zaman ngaos teng gene Pak Kaji Ali Muzakir. Riyen rutinan ngaos hikam niku boten teng masjid Pak. Riyen pertama niku tasik dateng daleme Pak Kaji Ali Muzakir. Sing ngaos namine Mbah Yai Muslim Kauman. Kula wekdal sak monten niku nggih sik anu Pak, sik SD. Tapi kalih abah selalu dijak derene mireng ning ngaos mriku. Niku Yai Muslim niku Masya Allah luar biasa Pak. Niku ngaos ngisi ngaos rutinan hikam dateng kelompok bocoran saking utusan saking Pondok Peta sing utus Mbah Yai Abdul Jalil. Niku ngaos hikam niku Mbah Yai Muslim kula tasih emut diterne becak Mbak Rin jenenge Kang sapa Kang lali aku piyantune ya cara yuswanen pun di atas 60. Niku sing ajeg mapak Yai Muslim ngantos dugi mriki sakundure. Lah niku pun kathah taun Pak. Tahun tahun. Lah nun sewu Pak Kaji Ali niku kalih kanca-kanca kelompok bocoran sing derek thariqah dhateng Pondok Peta niku urunan Pak. Jadi Mbah Yai Muslim bar ngaos niku diparingi bisaroh bebungah, bisaroh niku bebungah, diparingi amplop saroni niku urunan full kalih kanca-kanca ngoten niku. Pun cekap ngaos diaturne kalih dahar-dahar ngoten diaturne dhateng Mbah Yai Muslim. Sing ngaturne Pak Kaji Ali piyambak. Yi nun sewu niki damel titiane becak ngoten. Damel titiane becak saking kanca-kanca mboten saged napa niku maringi bebingah namung sekedhik ngoten. Nyuwun ridani jenengan tampi. Wo ngoten nggih matur suwun Mbah Yai Muslim ngoten. Pun dahar-dahar cekak nitih becak mundur diteraken teng daleme riyen niku wingkinge apulur Pak. Salimba. Wingkinge salimba. Daleme Yai Muslim riyen teng mriku. Lah niki kanca niki. Mas Maman niki biyen ngaji nek ngono kalih kula. Si sapa niku? Mbah Yai Muslim sregep niki. Mas Maman niki ngaji ngene Mbah Yai Muslim. Golek udan ngoten niku ora enek sing teko ya panggah mucal Mbah Yai Muslim. Ngaji kitab sing diulang napa? Tembok niku biji. Tembok niku rumono tembok iki bape wayahe teko iki. Istiqomah ngaji. Masyaallah. Pun kula nerusne critane bisaroh niku.
semono tahun ngaji teng mriki nggih ngaji teng Botoran niku kalih Pak Jari kan akate teng ngajeng mau niki damel becak jenenge amplop niku nggih kalih Yai teng dalan nyoh bagianmu dibuka niku Pak ya Allah dikira urip sesasi luwe lho tukang becak diparingi dhuwit zaman semanten Aji Kerto ya kira-kira 20.000 Pak 20.000 zaman riyen Pak kula sik SD Pak pih mau arep pokoke mbon wayah ngaji napa wis dhisik sing mapak ya muslim mesti rawuh dhisik monggo yi siap mboten lah mesti bayaran ngoten karo janggul gitu bendino sik kathah niku ya Allah lah presone ngoten niku kok sik kathah taun punan presone ditakoki Kang sama janggul ini ditakoki pas Yai tasik ngaji Kang sampean niku janggul sedina pira Kang alah mbah kadang ya oleh mek napa niku kena ditempur beras ngono kadang yo ora blas ngono tapi yo panggah dinikmati ngono yo lha piye wong aku ngeterne yang muslim iki nek tangge urip sesasi yo lho sing nakoni kaget aku ngeterne yang muslim kena dige urip sesasi angen-angen lho lagi bisa roh iki dige yang muslim kok sing nompo tukang becak akhirnya matur ning kajian sing nangkleti niku Pak Haji sing kula tak anu 4 mata tak omong-omong jenengan ngantuni bisa roh kalih yang muslim pripun lho wis tak kene lha nggih pripun jenengan mature teng Yai pripun ya tak aturne monggo niki bisa roh saking kanca-kanca damel ijole napa becak lha yang muslim diaturi becak ya diparingi tukang becak diemen ki sakeh taun niki jenengan mature niki kagem jenengan nyilang ngoten genah lho niki lho Pak tiang tawakal niku ngeten iki cerminan saking napa sifat salate zuhute niki teraplikasi wis terrealisasi otomatis Pak ngeten iki tiang sing nyantol ning Gusti Allah tenanan niku ngoten niku lan segene kira-kira saiki golek sing wonten niku pripun oh ya Ihsan ya Ihsan saya enten ya Ihsan ya Allah oke ya Ihsan wonten nggih kok enten bisa roh nggih diatur nih kula sowan-sowan lihat di iki lho bareng-bareng nih lha niki fotone nggih sowan-sowan kula kan bisa roh nggih kula matur kula pun pas bote pun ngertos kaya Pak Arif niku dadi pas bote lek dateng Yai Ihsan iki ngoten Yai niki bisa roh idkhalus surur saking kawula kagem jenengan ngoten jadi Yai lah Masya Allah lah iki sing nyangoni putune dhewe lah Allah iki panggah tak tompo dadi non sewu lek mangke mboten jelas Pak iki dingge masjid apa dingge pribadi Yai niku kudu genah lek mboten ya dicemplung ning kotak masjid kalih Yai ngoten padahal niate dhewe maring bisa lah kalih ya Yai kalau Bapak nun sewu kita belajar sareng-sareng saking napa niki tabarukan ngaji kitab niki monggo awake dhewe sareng-sareng Pak belajar niate sareng-sareng dos pundi oleh salat kita bendino sing sisa umur Allah Ta'ala maringi dateng kita niki salatnya dhewe piye terus kualitasnya niku piye terus
dalam kehidupan sehari-hari ini awake dhewe wis ningkat nang sifat sing piye. Nah niki angon rumangsa niki majelis sing kanggo ningkatne napa metani rumangsane dhewe-dhewe. Awake dhewe belajar sareng teng mriki enek sing linuwih sing maca kitab ngeten iki nggih belajar. Mangke klintu kula nggih nyuwun dimone dados mudzakarah saling mengingatkan. Niki sareng-sareng mugi-mugi majelis niki estu-estu disarengi kalih futuh kebukaipun saking Allah Ta'ala dumateng manah kita sedaya. Mugi-mugi wasilah kita tabarukan lenggah sesarengan menika. Mugi-mugi Allah estu-estu saya bikak mutuh dhateng manah kita, tambah ilmune, tambah saya parke dhateng Allah Ta'ala, lan saya tambah tawakale kita dumateng Allah Ta'ala, lan mugi-mugi saya tambah ilmune, saya tambah kualitas iman takwa kita dumateng Allah, lan tambah ilmune saya tambah sae kalih sesami, tambah sae kalih sederek, tambah sae kalih tiang sepuh, tambah sae kalih tetanggi, sing akhiripun sak wanci-wanci kita sedaya mun jatahe mun telas katimbalan dening Allah. Mugi-mugi kita sedaya netepi iman Islam lan dipun paringi husnul khotimah. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.